ila sahibi maring as-sahib ibni abad ngaturakan ruk'atan ing kertas. Jadi sepotong saing kertas ujina ruk'ah. Nabbaha engkang ngelingaken sopo ba'du su'afiha ing dalam ruk'ah. Ngelingaken ala mali yatimin ing atase bondone bocah yatim. Yahmiluhu dorong sopo ba'du su'ah ing as-sahib ibn abad ala akhdihi ing atase ngalap iku mali yatimin likasratihi krono akiye iku mau malul yatim krono katai malul yatim fawaqta ala dhahriha mongko nulis sapa as-sahib ibn abbad jadi yahmiluhu dorong sapa ba'du su'ah ing as-sahib ala akhdihi ing atase ngalap iku mal likasratihi krono akiye mal fawaqta ala dhahriha mongko nulisi sopo isi mau as-sahib ibn abbad yang hantaran lagi nulis sopo isi mau as-sahib ibn abbad ala dhahriha ingata sendure ruk'ah nulisi ing lafal as-si'ayatu qabihatun wa ingkana sahihatan utawi lapur iku qabihatun iku Allah. Wa ingkana senajan ono apa si'ayah iku sahihatan iku sahih, yakni bener. Walaupun bener iku jelek. Fa ingkunta ajraitaha mongkolamun ono siro iku ngelakono siro ing si'ayah. Mujron nuskhi ing dalem panggonan lumakuni nasihati. Fa husronuka mongko utawi rugini siro fiha fi si'ayah. Afdalu iku luweh utama minar ribhi tanibang badi wa ma'adzallah lan kelawan nyuwun baurakso menyang Allah annaqbala aku njaluk direksa sanggeng yento nerima sapa ingsun mahdukan ing wong sing dirusak fi masturin ing dalem wong sing ditutupi. Walaula annaka lan lamun ora ono utawi setuhne sira iku fi khafarati syaibatik iku ing dalem dijogone atau dislametnone wan sira laqobalna kamangka nyektine mbandingi atau mbales ingsun ing sira mbandingi ingsun ing sira bima kelawan perkara yaqtadihi kang natrapi ing ma apa fi'luka penggawean sira fi mithlika ing dalem sepadane sira. Fatawaqqa mongko bejek ngrekso sira ya mal'unuhu wong sing dilaknat al-aiba ing ep ing cacat. Fa innallaha mongko sedune Allah taala iku a'lamu iku dha sing pirsa bil ghaibi kelan perkara sing ghaib. Al-mayyitu utawi wong sing mati iku rahimahu muga-muga malasi ing mayit sapa Allah. Mulyatimu utai bocah yatim iku jabarohu moga-moga nambeli ing yatim sapa Allah taala. Wal malu utawi bondo iku samarohu moga-moga ngundak-ngundakno ing malas sapa Allah. Wasai utawi wong kang lapur iku la'anahu moga-moga nglaknat ing as-sa'i sapa Allah. Wa qala lan ngendika sapa Luqman Luqman libnihi maring putrane Luqman ing pengendikan ya bunayya he anak ingsun ini setuhne ingsun iku musika iku wong kang wasiat sira bi khilalin kelawan pira-pira tingkah kelawan pira-pira aibi khisalin intamassakta kang lamun nyekeli sira bihina kelawan khilalin lam tazal mongkora kingsir-kingsir siro iku sayyidan iku wong sing dadi gusti. Ubesut huluqaka lil qaribi wal ba'id mbebero sopo siro ing budi pekerti siro lil qaribi maring wong sing kerabat wong sing parek yani kerabat wal ba'idi lan wong sing aduh wa amsik lan becik ngekero siro jahlaka ing kudu siro anil karimi sangke wong sing mulyo wala imi lan wong kang winoto
wahfadz lan becik ngreksa sira ikhwanaka ing pira-pira dulur sira. Wasil lan becik nepungo sira aqribaka ing pira-pira kerabat sira. Wa aminhum lan becik ngamano sira ing aqrib lan ikhwan mingkobuli kaulisain lulululululu. Nggih, saking nrimo pengucape wong sing lapor, sing adu-adu sing lapor au sama ibahin atawa krungu wong sing lacut atau wong sing napa bagian astagfirullah ngani ngoyo yuridu kang ngarepaken bagian fasadaka ing rusak sira wa yarumu lan nejo sapa bagian khidaaka ing nipu sira waliyakunan becik ana sapa ikhwanuka piro-piro dulur sira iku man wong idza faraqtahum kang nalikane misai-misai sira ing man wa faraku kalan misai sapa man ing sira lam ta'ibhum mongko ora nyelo sira ing man walam ya'ibu klan ora nyelo man ing sira wa galalan ngendika sapa ba'dhum setengah al ulama ing pengendikan annamimatu mabniyatun 'alal kadhibi wal hasadi wan nifaq. Subhanallah, begitu ya. Annamimatu utawi adu-adu iku napa iku jenenge haa mabniyatun dibangun 'alal kadhibi. Jong kipase panas sepon. 'Alal kadhibi ing atase goro wal hasadi lan drengki wan nifaq lan kemunafikan. Jadi maksudipun wau dawuh akhlakmu sing apik iki terapno praktekno karo wong sing dekat karo wong sing tebih. Jadi karo sapa wae akhlakmu sing apik. Jangan sampai ente bodoh, maksudnya nglakoni sesuatu kayak penggawane wong sing bodoh terhadap orang yang mulia atau sing boten mulia. Jangan sampai dulurmu, kerabatmu, jogon kerabatmu sambungo dan jogon male aja sampe nrimo nggih omongane wong sing tukang lapor sing niki walhasil niki nasihat azimah masyaallah. Wa qala ba'dhum annami matu mabniyatun al-kadzib wal hasadi lan drengki wan nifaq lan kemunafikan. Jadi namimah itu ya sini iki dong. Dasare niki goroh mon. Cara nune ora mungkin tiang adu-adu kecuali niki hasud duwe sifat nifak lan kadib senami mangi kadib hasad nifak ni wahya utawi namimah atau nge telu iki jong kadib hasad nifak wahya utai kadib hasad nifak asa fizuli iku piro-piro ngerti je pawon. Pawon ngerti, sing digawe masak nek engko watu kan biyen watu. Sendure digawe kendil. Iku jenenge watu-watune jenenge pawon. Nek kene apa jeneng? Padha tumpang, apa? Tumang, jerente tumang. Wa qala lan ngucap sapa ngendika sapa ba'dhum setengah ulama. Law sahalamun sahih apa ma perkara nakalahu kang miknukil ing ma. Mindah ing ma sapa annamamu wong sing tukang adu-adu ilai kamaring sira laka namung konyek tine ana sapa annamam wal mujtari'ah iku wong sing kendel bisyatmi kelawan misui alaika ing atase sira. Seandainya omongane namam niku bener berarti ki ambake niku namam sing wani misui sampean niku. Lawal mangkulu anhu utai wong sing dinukil apa anhu sing al sing dilaporono awakmu iku sing jare ngomong ngene iku aula iku luwih ngahi bi hilmika kelawan arise sira li annahu kronasune mangkul anhu iku lam yuqabil ka orang ngadepi mangkul anhu ing sira bisyat mika kelawan wisui sira misale kaya ngeten aja misale hadza sapa jene Yasin wisui no sapa jejere iku jeng sapa Baharul. Ah, misui nak Baharul. Ya, sing krungu Hasan iki. Hah. Sekarang Hasan akhirnya dikandakno nak Baharul. Lah iki jenenge Hasan apa jeneng Namam.
Yasin jengene mangkul anhu. Ngene mboten? Ha. Niki jong Hasan niki jong sing mestine tiang sing dianggap berani misui tengene Baharul itu ya Hasan niki. Bukan sinten niki? Bukan Yasin. Kranten keng wingking. Mulane nak Yasin iki kudu diadepi dengan hilem, nggih. Mergane mboten mi boten misui, sing misui lah niku. Dadi wong sing mindah omongane wong sing misui ku misui, Jo. Yasin ini kan misui nok Baharul misale. Tapi kan enggak ngarepe. Akhire sing ngomong no iki ayo sing nirokno iki lho. Iku berarti padha karo sing napa? Misui secara langsung. Oh ngoten. Wa 'alal jumlati lan ing atase gemblengan fasyarrun namami mongko utawi keelekane wong sing tukang adu-adu azimun iku agung. Yang bagi prayoga apa ayu tawakko yang tak dijaga atau direksa apa syarun namam kalau ngantika sapa Hammad ibn Salamah ing dawuh ba'a adol sapa rajulun wong lanang abdan ing budak ana wong adol budak wakala lan ngucap rajul lil mustari maring wong sing tuku ing pengucap mafihi aibun ora ana iku ing dalem abet utawi cacat ilan namimah angin ngadu-adu. Jadi ini saya ngadol. Ini gak ada EP kok. EP sitok. Senengannya apa? Aduh-aduh. Jadi wong sing ape tuku kala ngucap ngendika kala ngucap sapa mustari katerodo itu teman-teman rido ingsun. Yes aku rido. Gak apa-apa wis. Dianggap namimah itu EP yang ringan ya. Akhirnya dituku tenan fastarahu mongko tuku mustari ing abad. Fa makatha mongko kendel sapa al gulamu sapa budak ayaman ing dalem pira-pira dina. Ah, mulai jong, mulai. Nah, anyaran sedina rong dina urung ketok jong, santri juga begitu, sing asli piye nanti. Satu bulan ketok jiwitan iki. Nah, anyar duwe ngkluk. Tapi wong digawa rene tujuane ati-ati ya kita tompo dididik sing apik kan begitu ya. Nah, mulane aja nakalan karo wong. Aja nyatoni apa istilah kok neladung wong terus. Ngerti neladung kok pitik. Dadi akhirnya wong dora kerasan gara-gara mbok teladungi man. Kala famakasal hulamu ayaman suma kala mongko kari-kari ngucap hulam budake ngucap ngene li zaujati maulah ya ngucap maring bojo adone ndorone hulam. Delan wong tukang adu-adu gayane delan. Inna zaujaki la yuhibbuki. Setuhune bojone panjenengan iku mboten remen zaut ing panjenengan. Ha ngomong nek bojone ketok ini mboten remen kali jenengan. Kepengin anu kados e. Kepengin masna wa huwa yuridu ayyatasarra alaik. Kepengin gundik, kepengin tuku amat. Wahwati zaujak iku yuridu ngarepno zaujak ing yen tong gundik sapa zaujak alike ngatasé sira panjenengan maksude gundik iku piye tuku amat terus dikumpuli ngumpulin amat iku wis ngene ae kula warai fakhudhi mongko ngalapo sira almusa ing musa cemukur wahligi lan nyukura panjenengan min syakri kofa sanging rambute jidoke zaujaki inda naumihi ing dalam nalikane turune zaud sya'aratin ing pira-pira rambut. Wis ngeten mawon, rambute pendet. Jenengan beto cemukur pendet mungkin tak sihire liwat rambut iku. Kula ahli nyihir ben remen teng panjenengan. Hatta asharahu sehingga nyihir sapa ingsun ing zaujaki alaihi ala sya'arat. Wis mungkin kula sihire sampean sing mendet. Bojo sampean apa turu gawakno cemukur cukur rambut citoke. Engko seneng fa yuhibbaki monggo seneng sapa isi zaujake ing panjenengan kok remen cipuk 35 tak khususe. Mbon ya. Bareng ngoten ngomong sing lanang sumakala monggo kari-kari ngucap hulam li zauji maring bojo lanang. He innam ro'ataka ittakhadzat khalilan. Setuhune bojone panjenengan iku ngalap imro'ah khalilan ing kekasih. Saniki gadah yang-yangan baru. Walah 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 payah niki. Bojone jenengan iki gadah senengan. Niki kepengin mati ini jenengan niki. Jenengan kudu hati-hati niki. Nek jenengan mati kan ra iso kawin ne. Wa turidu
lan ngarepno imro'ah antak tulaka ingin temateni imro'ah ing panjenengan. Ngeten, jenengan pura-pura turu nak mboten percatus, pura-pura turu. Fatana wam, istihatur kape jong mau kongkon nyukur apa ram rambuté mong kepura-pura turu sira lah limro'ah. Hatta ta'rifa sehingga weruh panjenengan zalik ing mengkono-mengkono iki lho. Nggih, ngarepno ni mateni teng panjenengan. Qala ngucap sapa Muhammad ibn Salamah. Fatana wa mamangka pura-pura turu sapa rajul yakni zauj tadi rajul zauj laha limraatihi. Tenan faja'at mongko teko sapa almar'atu wong wadon bil Musa kelawan cemukur. Oh, bener iki. Fadhanna mongko nyono sapa zauj annaha ing stune mar'ah iku turitu ngarepno mar'ah qatlahu ing mateni zauj. Faqoma ilaiha mongko ngadeg sapa zauj ilaiha maring mar'ah faqatalaha mongko mateni zauj ing mar'ah. Lah iki korban adu-adu, Cok. Korbane napa? Adu-adu. Ora-ora durung ngeten. Teko bojone nggo cemukur. Wah, tenan iki ape mateni langsung dipateni dhisik. Padahal tujuane cuman badhe mendhet rambut. Iku wae dibodoni, jere ape kangge nyihir ben cinta. Niki kula nak ndarani pas tepak sing wedok ora genah, sing lanang ora patiyo genah. Mesti ini kan eling kudune iki budak tukang adu-adu kan ngoten. Tapi wong sing ngene wis tepak ya. Lah mesti ini sing wedok ya ngoten ora usah ngenteni anu. Aku iseng lanang pak, kejere apa yang rawis bimana ya tahu lo, ngono lagi beres ya cum. Ya, tapi yang biung kadang mau ngantin musibah gih. Niki nuduhno bahaya nih nami mah gih ngerti niki. Malah nih ente nak lo untuk laporan apa apa iku, ojo cepet per, coyo. Karo sopo ae wes. Kata, tak kandani, tak kandani. Apa? Ojo wes cukup dukun do ya. Iku aman ngomong ngerti ngerti dulu, gue coba percaya cok. Iku cina namam, uang namam fasek. Kabare mboten saged dipuntam tampi serasa percaya akhire ora trima keluargane sing wedok faja'a mongko teka sapa ahlul mar'ati ahli wong wadon faqatalu zawd mati karo akhire mongko mateni ahlul mar'ah ing bojo lanang akhire kabilah sing lanang karo kabilah sing wedok perang fawaqo alqital mongko tumibo apa peperangan bainal qabilataini ing dalem antaraning kabilah loro lho jarak jong nambe perang iki Madura karo Sunda. Wadalah. Ya baik. Wadalah lantau. Al-amru apa perkara. Sekak leren-leren. Fanas alumungka nyuhun ingsun Allah ing Allah Ta'ala. Khusna taufiki ing bagus bitulung. Ya Allah ya Karim. Al-afatu utai poncoboyo as-sabi'ata asyaratak atau asyaratak kangkaping pitulas. Iku kalamu dilisanin kalami wong sindueni lisan loro. Alladhi yataraddadu kang mitir-mitir sapa dzillisanen bainal muta'adiyaini ing dalem antarané wong loro sing napa iku jene permusuhan wayukallimu lan gunemi sapa dzillisanen kulla wahidin ing saben-saben wong suci minal muta'adiyaini bikalamin kelawan guneman yuwafiku kang nyocoki apa kalam ing kulla wahid wa qallama yahlu anhu man yushahidu muta'adiyaini wa dhalik aynun nifaq wa qallama yahlu lan apa iku jenis sithik banget wa qallama yahlu lan sithik banget sepi anhu sanggeng iki kala mudhillisanen sapa man wong yushahidu kang ningali sapa man muta'adiyaini ing wong loro sing muta'adi sing napa iku jenenge permusuhan karo ni. Jarang nggih wong sing ningali muta'adiyen niki jarang jong sing mboten sing selamat saking kalamudzilisanen niki. Yani ndikne dhewe iki ngomong. Ngomong ngene, ngomong ngono. Wa dzalik utai mengkono kalamudzilisanen iku ainun nifaqi kahanane kemunafikan. Jenenge dul wajhen. Kala ngendika sapa Ammar bin Yasirin ing pengendikan kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh mangkana lahu wajhani fid dunya kana lahu lisanani min narin yaumil qiyamah auzubillah man udai sapane wong iku kana lamun ono iku lahu kedue man apa wajhani wajah loro fid dunya ing dalam dunya madhep si zat kalame beda ketika ini madhep tingine bakar
Karena mongko ono iku lahu kedweman opo lisanani lesan loro minarin sangking nar genin roko yaumul qiyamat in dalam dino kiamat. Kala ngendika sapa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajiduna min syarri ibadillah namu sira kabeh sange luwe ele-ele. Piro-piro kaulane Allah yaumul qiyamat in dalam dino kiamat. Dzal wajhaini ing wong sing duweni wajah loro alladzi ya'ti kang teko sapa dzul wajhain haula ing mengkono-mengkono wong akeh bi hadisi haula kelawan gunemane mengkono-mengkono wong akeh sing liya wa haula ilan nekani ing mengkono-mengkono wong akeh sing ditekani wau bi hadisi haula was pokoke wong haula ambek haula sita iku ora padha maksude kelawan gunemane mengkono-mengkono wong akeh liya. Wa fi lafzin akhar alladhi ya'ti ha'ula bi hadithi ha'ula wa ha'ula lan mengkono-mengkono wong akeh sing gunemane dikono ha'ula sing pertama bi hadithi ha'ula kelawan gunemane napa iku jenenge mengkono-mengkono wong akeh sing ha'ula pertama wau. Wa fi lafzin lan iku ing dalam lafal akhar kang wene utai dawu alladhi ya'ti ha'ula dzul wajhain iku wong sing teko sapa ladhi haula ing mengkono-mengkono wong akeh bi wajhin wa haula lan mengkono-mengkono wong akeh liya bi wajhin lan wajah sing weneh. Wa qala lan ngendika sapa Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu la yambaghi ora prayoga lidzil wajhaini kedhi wong sing duweni wajah loro apa ayyakuna yen to ana sapa dzul wajhain iku aminan iku wong sing dipercaya indallah. Wa qala lan ngendika sapa Malik bin Dinar ini sapa Malik bin Dinar ing pengendikan qara tu maca ingsun fit Taurati ing dalam Taurat ing pengucap batalatil amanah batal rusak pun ical apa al amanah tu apa amanah qala napa iku jengene haa lho batalan napa tu telabul amanah tu jeng. Batalatil amanah warrajulu ma'a sahibih. Aa hale utai wong lanang iku sertane koncone rajul bisyafataini kelawan lambe loro mukhtalifataini kang beda-beda karone. Repot nih, madhepno kono omongane ngene, madhepno kene omongane ngene. Yuhliku ngrusak sapa Allah taala yaumul qiyamati ing dalam dino kiamat kulla syafataini ing saben-saben lambe loro mukhtalifataini kang beda-beda karone. Wa qala lan ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing pengendikan abghadu khaliqatillah utawi luweh gethinge kagethingene makhluke Allah taala ilallahi maring Allah taala yaumul qiyamati ing dalam dina kiamat iku al-kadzabun yaumul qiyamati abghadu khaliqatillah ilallahi maring Allah yaumul qiyamah iku al-kadzabuna pira-pira sing akeh goroe wal mustakbiruna lan pira-pira sing sombong kabeh walladzina lan wong akeh yuksiruna kang ngekeh-ngekeh alladzina al-baghdu ing gething atau ing permusuhan atau gething sampean li ikhwanihim maring pira-pira dulure alladzina fi sudurihim ing dalam pira-pira atine alladzina fa idza laquhum mongko nalikane padha ketemu sapa ladzina ing ikhwan tamallaqu lahum mongko padha ngalusaken gunem nggih padha ngalusaken sapa ladzina lahum maring ikhwan wal ladzina lan wong akeh idza du'u kang nalikane dijak ladzina ilallahi maring Allah wa rasulih lan utusani Allah kanu mongko ono ladina buto aa iku biro perwong sing lambat kabeh wa idha du'u lan nalikani dijak ladina ila syaitan wa amrih lan perintah syaitan kanu mongko ono ladina iku siroan biro perwong sing cepet-cepetan kabeh wa galalan ngendiko sabo ibnu mas'udin sabo ibnu mas'ud radiyallahu ta'ala anhu la yakunanna ojo ono temen sopa ahadukum imma'atan iku imma'ah imma'ah iku bi maksudnya lah niki kalu matur soha apa wang akeh wamalan utai nopo iku al imma'atu imma'ah kalau ngetika Ibnu Mas'ud maksudnya yajri ma'aku lirikin imma'ah iku sebagai melu-meluan ono wong bi melu ngalor ngalor ngidul ngidul iku jen imma'ah
yajri lumaku ahadukum ma'aku lirihin sertane saben-saben rih yani angin. Ya Allah, jadi imma'ahiku bareng karo wong akeh ini hitadau ihtadait wa in dhalla dhalil kala napa iku jengene melu-meluan wong nok ndi melu begitu. Mulane wong itu kudu ndi pendirian saestu. Aja grudak-gruduk wae. Wa tafaqulan sepakat sabu ulama ala anna mulaqatal isnin ing atase setuhune ketemu wong loro biwajahine iklan wajah loro nifakun iku kemunafikan. Walin nifaqilan iku tetep kedue kemunafikan alamatun utawi pira-pira alamat kasiratun kang akeh. Wa hadhihi min jumlatiha utawi iki mulaqatul isnin biwajahin iku setengah saking jumlahe. Ini sampean jumlatihi napa jumlatiha to? Jumlah alamat wahadihi min jumlatiha termasuk golongan iku alamat. Kala wakud ruwialan teman-teman diriwayatakan apa anna rojulan setuhuni wong lanang min ashabin nabi kang sangking piro-piro sahabati kanji nabi sallallahu alaihi wasallam iku mata kapundut sopa rojul falam yusalli mongkora nyolati alaihi ingatasi rojul sopa Hudzaifatu Hudzaifah. Hudzaifah ibn al-Yaman mboten kersa nyolati. Faqala mongko ngendika sapa Umar ayamu tu ana to mati sapa rajulun wong lanang min ashabi Rasulillah kang saking pira-pira sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala tusalli lan ora nyolati sira alih ngatasé rajul. Faqala mongko ngendika Hudzaifah ya Amirul Mukminin he Amirul Mukminin innahu minhum. Qala fa nasyattuka Allah ana minhum amla innahu satuhuni iki rajul iku minhum setengah sangking al-munafiqin. Minhum ay minal munafiqin. Ya Allah, tiba-tiba bukan sahabat, munafik. Kala ngendika Sayyidina Umar, fana syattuka mengkotakon ingsun ingsiru Allah demi Allah. Ana anata utai ingsun iku minhum minal munafiqin amla atau ora. Kala ngendika Hudzaifah, Allahumma hi Allah lambatan. Wala uaminu ya Allah lan orang amanau ingsun minha sangking iki napa naminipun iku jengene khoslatun nifaq atau alamatun nifaq ahadan ing wong suci bakdeka ing dalam sause panjenengan sangking iki tingkah kemunafikan ahadan ing wong suci bakdeka fa ingkulta bimadha yasiru rajulu dhalisayanaini wa mahaddu dhalik. Kala al-muallifu rahimallahu ta'ala fa'ingkulta mengkalamun ngucap sapa siro yang pengucap bimadha kelawan opo yasiru dadi sapa ar-rajul wang lanang dadi iku dhalisayanaini iku wang sing duweni lesan loro wa mahaddu dhalik lan utawi opo iku pelanggarane atau batasi mengkono-mengkono dhalisayanaini. Fa aqulu mongko ngucap ingsun idza dakhala nalikane mlebu sapa rajul ala muta'adiyaini ing atase wong loro sing permusuhan wa jamal lan bagusi sapa wong sapa rajul kula wahidin ing saben-saben suci min huma minal muta'adiyain wa kana sadiqan fihi lan ana sapa rajul iku wong sing temen fihi ing dalem mujamalah ing dalem bagusine. Biasa iki lam yakun mongkorana sabar rajul iku munafikon munafik wala dhalisana ini lan ora wong sing duweni lisan loro. Fa innal wahida mongko setuhune wong suici iku kot yusodiku terkadang ngancani sabar wahid muta'adiyah ini ing wong loro sing permusuhan walakin sodakotan tapi ini kelawan kekancan do'ifatan kang apes la tantahi kang ora tumeka apa sedekah ila haddil ukhuwati maring batas keseduluran idzau tahaqqaqat krana lamun dadi nyata apa as-sadaqatu kekancanan laqatadot mongko nyektine natrapi sedekah muadatul a'da ing musuhi pira-pira musuh kama kaya perkara dzakarna kang nutur ingsun ing ma fi kitab adabis suhbati in dalam kitab semertil anu pira-pira tata kramane subah kekancanan wal ukhuwah lan keseduluranan
Naam launa kola, naam yo bener jare tadi lam yakun munafikon wala dhalisanen. Launa kola lamun minda sopa rojul kalama kuli wahid ing kalami saben-saben suci min huma saking muta'adiyah ini ilal akhari marimong semuanya. Fahuwa mengkote rojul iku dhulisane ini wong sindweri lesan loro. Wadhalik utai iki mengkono-mengkono iki minda naklu kalami kuli wahid iku syarun luwe olo minan namimati tenimbang adu-adu. Idhiyasiru namaman krono dadi sapa iku mau rajul iku wong sing tukang adu-adu. Dadi bi ayang kula kelawan yento mindah sapa iku mau rajul bin ahadil janiben dari satu tok pihak dadi namam. Sanging salah siji ni pihak loro fakot mongko bloko. Lah nak mindah karo gantian, wo luwe elek iku. Fa idza naqala mongko nalikane nukil sapa rajul minal janiben sanging dua pihak fa huwa mongko te rajul iku syarrun luwe ala minan namami tenimbang wong sing adu-adu. Tapi nak orang mindah piye wa ilam yangkul. Lan lamun orang mindah sapa rajul kalaman ing kalam yo ngancani iki yo ngancani iki. Sing dikancani musuhan, tapi dene orang mindah cuman walakin hasana. Tapi ini bagusaken sapa rajul likulli wahidin maring saben-saben wong suci min huma saking mutaadiyen ma ing perkara huwa kang utai kulli wahid iku alihi ing atase ma minal muadati nyatane musuhi ma sahibi sertane koncone kulli wahid atau minal muadati ma sahibi atau sertane koncone qala muallifu rahimallahu taala walakin hasana likulli wahid min huma ma huwa alaih minal mu'adah ma'asah bisertani kantani rojul kantani rojul fahadha mongko utawi iki rojul iku dhulisana ini iku wong sing andueni lesan loro wakadhalik lan kaya mengkono iki dhulisanen idha wa anda nalikanin janji sopo mau rojul kulla wahidin ing saben-saben suiji min huma sangking muta'adien bi ayyan surahu kelawan yentor nulungi rojul ingkulu wahid. Wagadhalik lan kaya mengkono iki idha wa'adha kulla wahid idha asnana likan inglam sopo rojul ala kulli wahidin ingatasi saben-saben suici min huma say muta'adiyan fi mu'adati ing dalam musuhine iku mau kulla wahid tingini konconi. Wagadhalik lan kaya mengkono idha asna ala kulli wahid idha asna nalikan inglam sopo rojul ala ahadihima ingatasi salah sici ni muta'adiyan. Wa kana lan ono sapa rajul iku idza kharaja nalikane metu rajul min indi saking sandinge ahadihima yadhummu mangko maidu rajul ing ahadihima fa huwa mangko te rajul iku dzulisana ini wong sing anduweni lisan loro bal yam bagi balik prayoga apa ayas kota yen to meneng sapa rajul au yusnia atau ngelem sapa rajul alal muhiqi ing atase wong sing hak sing bener minal mutaadiyani saking wong loro sing apa iku permusuhan. Wa yuthniya lan yento ngelem sapa rajul alaihi ing atase al muhiq fi huduri ing dalam hadiri al muhiq wa fi ghaibati lan ing dalam ora anani al muhiq lungani al muhiq wa baina yadi adwi lan ing dalam ngarepe musuhi al muhiq. Qila den ucapaken Ibnu Umar maring Ibnu Umar radhiyallahu anhuma apa pengucap inna setune kita iku nadkhulu mlebu kita ala umaraina ing atase pira-pira amir kita gumdur kita fanakulu mongko ngucap kita alqaula ing pengucap fa idza kharajna mongko nalikane metu kita kulna mongko ngucap kita ghairahu ing liyane qaul faqala mongko ngendika Ibnu Umar kunna ana kita iku naudung itung kita zalik ing mengkono-mengkono ngucapaken lintune qaul sing diucapaken ketika nak sandinge Umar nifakon ing kemunafikan ala ahdi Rasulillah ing dalam zamane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam ya rabbana tarofna ayo sebentar tarofna wa annana asrofna ala ladhu asrofna.